Ayo Mas. Anakku sing bagus dewek besok pinter sekolah ning nilene bareng pinten wonten pinten sidane nilene gur 3,5 dadine boten katut. Mila nggih ten putih-putih gur sak cekele niki. Ayo dirani teruske. Yo lali kowe saiki. Kudu semanten iki tak perlu tak jelaske Bapak Ibu. Riyen leh kula geret-geret ning Kyai Pancen niku luar biasa. Zaman semanten mboten gelem jilbaban ngeten iki. Nek jilbaban kula ya ora payu ya Pak. Oh iya ya ngono. Ning alhamdulillah sakniki nek diaturi tanpa jilbab mboten turun. Mugi-mugi manfaat maslahah. Amin. Ayo teruske derani. Cep menengok anakku ojo pikir nangis wae anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah
Thank you.